Balik nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu konco guys. Yes, pokoknya ketemu konco ya wes ngobrol apa yang ada ya toh. Si lambi udut, ngombe teh, gantian teh, saya ngopi-ngopi. Kalau ngentani Esok, padet esok. wis padha esok bos. Tahajud ora ngo. Tahajud ora. Iki jane kon mimpin tahlil ya kondang ya. Ya. Ini tahlil kok tuntun apa? Dia tuntun nak sing sampun dijebut jauh mulai Iya, iya. masa-masa di wonten wonten ruang. Ada yang di kacat apa kau nang digayane kacat ya, kacat. Nyamet apa atau apa nang enten sing pasrah. Gaya nganten iya kata apa-apa ngono kan dia ngerti kalau biarte Iya carane. ayo sing biasa tanduk sing biasa biar penyiar Nah, dirimu gak tahu. Loh, penyiar betul kulino loh uang mau dikono iso. ya kayak tujuannya dikon kayak ngono Masalah nang nganten. oh ngoten dulu ngomong dereng biasa gitu Ora iso. mboten saged. Karena kan Yo padha sing saged. iki kasirane tak kon kawin nah. Lah engko tak kon masrahno dirimu. Lah kula mau kan madake ngoten niku wong itu wong sing eling tenan yo sing biasa sing pasar ae. Kadang-kadang ngoten niku diaturi wau-waune. Iki kan madake nganten, ngoten niku kan padha sing wong ahli-ahli siar, ahli siar, kok wah yo siar ngiri sing nyalak Pak Kajihan nyalak barang ahli sing siar wong iki gawe kacat kaya ngono iki Pak Bahat Iki apa udan? Iya. enggak angin bau ya bau ikan ya Oh, sing bawa raksa liwat ya. Iki apa cerita apa nih iki? Cerita Saridin kok cerita cari itu kerjaan hah? masuk nang kuburan teh cari tinggal apa kaya kanggo Ondo rantai. Betul. Nang kuburan kok nang WC yang jadi nek Sunan Kudus. yang kecil nang guna nang nguryo Dan nang kuburan Kak Sasiti Jenar. Sasiti Jenar kuburan. Saridin ndak tahu lah nang kuburan. ya karo kanca-kanca ku yang kembanyol apa piye kaya kaya ngarani ya karo sing ngarani Nek Saridin iki kan ya sari-sarine donya. Kecil wonge ya Sing kondang dhewe lek. Tapi kok sak kondang-kondange Saridin kok aja sama guru ning Ondo Rantai.
Kelor ondo rantai jarene kaya ngono, tapi kok Saridin kok meguru ning ondo rantai ya kok. Yo, nek menurutku Saridin iki meguru. Meguru karo Ondo rantai. ondo rantai. Iya, Saridin iki. Oh, gak perang rumah aku. Meguru. Cuma kebiasaan ya ngomong itu wong banyak barang itu nek wong kebiasaan banyak mbok piye-piye ngalami omong gak ya pantes mboten sing nyarokne jeneng banyak menawa insyaallah ngoten. Cerita opone ya. Ini kan tutup ya topnya. Enak kok. Gorek. Siap enggak? Siap. Sini siap. Yang ini sih motane sapa? Sisu. Apa sih? Ya, Anak pun asis kok dia potong dhewe. dia nang omah kok. Dia potong dhewe. Iya, Dia iya. alate. Gue alatnya Malah guntingnya malah buka potong. telung atas enggak cukup Mata kok, San. mati ini Yang ditiru usaha Iya, biasanya rom. Biasanya ya tuku terang bulan ya, sistem martabak terang bulan. Ajis. Koncone bojoku nek ajis. Sekolah. Barengan. gua dia pas di ngantanku ya sempat rasa ini ada ngomong dia ada sing anak-anak ini di biyen di ngantanku kok yo ada sing nilai sing pasar tinggi sing pasar tinggi upamane per bulan kok piye kadang-kadang ada rata-rata ngoten kula dadi nganten kanto tawang dan pasar senti kok menang-menangan kok piye kok yo ana pengiringe kadang-kadang sing minat pikirin kok yo ana nganten jaman kawak kuno kadang-kadang malah yang masker kanganten apa iya kanganten kadang-kadang kiriman dia kerajaan kata berang-berang onjot dulu berkawin kadang dicari dari mana rasa iya rasa anak bopong ini lebih nanti gaya kan ini kan golek peladen minum ngono kan digawe kok sunat nganten kadang-kadang sunat niku meneng-menengane iki kadang-kadang nek 17 Agustus kumpulan disunat niku mboten sambayar sunat Masal. iya sunat parane mobil wonten niku di parane diterne dikek sarung kek dhuwit kek kupluk apa piye dikek disukake kita nanggu Itu berarti sewengi kok ora turu ya.
Iya, Lek. Gak turu. Ya turu turunnya. Lah turune apa? Ada meng turune sujud wong ngono kae. Wah, yo kok piye jenenge. Turu-turu ayam. Dim. Turu ayam lah ada. Turu ayam Dikon rapin neh jarane. Pengen rapin neh ya, Lek. Pengen rapin neh ya. Iya, ngono ki dari kanca-kanca yen iya. Pokoknya habis segala macam pola ya anakku ya aku tuh anakku lah dengan dari aku loro ya wong wedok tawang parti lah morsiku sing iya wong lecek jalu sampai kamu jago meninggal jenenge Munijan apa Sulijan Munijan sampai meninggal cek itu pasti meninggal apa wah, tabrak. Kuwi iki wah. Oh sing nayah ya Ahmad Khairi, nayah ya. Iya, Ahmad Khairi iki ya enteng ya nayah. Wis diganti Ahmad Waras. Ahmad Waras. Sapa sing ganti? Sing ganti sapa? Sing ganti. Sing ganti Jeneng. sing lambe jeneng. Iya saka ngenangan kuat. Iya, kok lambe jeneng Ahmad Khairi. Seger Waras. Iya, Seger Waras. Dan seneng kelahiran Kaselan, kurang disungkan bangsane umat Nabi Muhammad. Nanti dia sapa liwat nang kan ya. Anu wong ngono kan. Dari Lampung apa meten. Meten. Di kesopanan di songkan karo sapa wae sebabane umat Nabi Muhammad ya Rasulullah ya Habibullah. Insyaallah. Itu digolek anakmu ora? Gak ya? Gak digolek anakmu. Golek nek turung ngono digoleki. Lah anakku bojoku ki goleki. Iki goleki ya. Dawung wong tuaku jenenge Bekasian karo Pak Kamit ki golek ya kok aku ki golek wong petuk ya iki kadet semene bikin kirim petuk. Ini Kang Kamit to. Iya Kang Kamit to. Pamit kan. Nen mbok kula kasihan. Kasihan iki kelahiran Jawa Timur lah Pak Kamit kelahiran Pronogo Panolan Diringan. Masa ora tau dipeni-peni. Mboten tahu kok. Itu enggak. Ada jalan iki terkait ini. Urung tahu. Jadi pasar-pasaran lain barang iki wong sing ahli-ahli. Lah jete ahli sak. dhisik nek langgar ya ceramah yang redek kok ki aku ngono. Oh, internet apa paham? Dalil malah. Dia nak pekerjaan ini ahli-ahli
selama hari penyiar ya Darus bala. iya ngoten ku iya mboten ini sakit dia iso di pekerjaan Arab pekerjaan itu sia-sia roti ya mungkin umpah ditulis ya umpama ditulis di warano kadang-kadang dewasa yang bentar lah mesti satu gitu kan berkesan bayar berkesan Saiki bayarnya larang kok. wong bukan bayar mana biasa seret kali kan kenceng kali tak sin tak kok gal kok sin sot do anjing pak kolbuk kamen mau lah malik ambil ini belum semua kita yo sakit ada banyak yang berpenyiar Lho gak dhisik dongane kok sampe ora barbar niku lho piye. Ngimami sholat tapi dongane saking suwene. Apa sak jus lho piye lah dikatamno. kadang-kadang orang sebengi katam Quran kadang-kadang sebengi katam ping pindho ping telu kadang-kadang katam ping pitu pitutur pitulungan Lah ngimami sholat subuh nang walah dongane sampe padang biar. sakit iya Pengen diwaca apa ae aku ning ngono. Celeng wae. ya banget ini alhamdulillah Allahumma taqabbal wa ufil sawaba ma qaranahu min al-Qur'anil azim. Ngono ya. jangan tenang godaan konser ini rasanya ra Terus. Tapi pengen nang awak langsung terasa. Ora kademen. Kono mangan ya mau. warak mangan macam barak bau iya pun iya lah mau jambol Jam 8 ya ke jam 1 ya wis langsung aja. Ya ke jam 2 ya langsung. Matok sahur. Sagak jembatan. anak kapal Dan iki apa ya orang nantang wong. Lah iki dia nantang wong. Wis rata-rata nonton. Lho. Nantang wong. nandang di enten menawa masalah piye ta piye takok ah Malah nantang wong ya. orang nantang lacak gelut ngono lacak jotosan boten menawa wae insyaallah ngoten Oh, ngono. menawa Lah iki ndek biyen nantang ngejak dulu to. oleh nanti kita lah bang kados kula gini kan Pak kan
alit mboten ageng ya sing katane kula niku. Dene iki ora wani janji kampung. Ayo aja ada kampung. Saiki belum tentu cilik kalah. Cilik iki malah menang saiki. Kadang cilik mentes. Wis sanggene cilik ya. Iya nek wayangane bisa geni Perbudaran Tojo Gatotkaca itu Sedewa Dewa Ruci kita untuk tim iya apik itu umat Nabi Muhammad dia Rasulullah umum apa itu cara Allah Ruci dia aku Yusuf bisa turun Apa turu? menawa karo pemuda Adem-adem ya gawe adik lah. Adem-adem gawe putune. ya kula niku luwe iya kok ya umpama ada dengaran niku yang rapi-rapi cek kemudian kono pengirim di biyen niku sing pasar sing di kadang-kadang wong ngecel terus angen-angen bikin ya kula ali sabar kata-kata asis kuwi bakal kena api papa Zaman biyen iki ra dipasrahno. Wis dipasrahno karo wong tuane kok. yo Wis dunungan gunem kok. nggih menawa Nanti peto ya kalian jejer ngono to. Syarat nang iso taruh to. Nasal taruh barang itu kan mengadakan pasrah, pengantin, kadang ini kan rakyat paksa, siapa serai barang. Digandok. Ya pula mendok kono gak majaran ngonten pula doyan ndok asal ora arus ngoten kuwi doyan ndok niku ya jamu ngoten sing dereng gindramen ndok niki enteng kan kopi enteng tenan yen cocok lho kok sing bunker malah. Jamu sing bunker. oh bungker lah aja nek bungker niku ora sit netes nek bungker Kayu nek jamu. sing sit netes niku lha mbok wujud ketok endok tapi nang jero wis eneng umure pitik ngono kan dikom kan bayar kan obah endok niku Lah ndok karo pite dhisik ndi ya? Dikit pitik menang Jawa Jawa dikit pitik Dikit pite ya menurut mesti ndi ndok karo pite. Disendok kok. Lho iki dhisik ndok, iki dhisik pite terus. Lah doke kok ndi? ada ya buka anak pitik ya anak pitik anak mentap bebek ini menawa Jawa Masa ndoke langsung dilebuk kok ngene Gusti Allah netas. Yo. Iya lho. Wes karo pemirsa iki dhisik ndi ndok karo pitik yo. Iki dhisik ndok, iki dhisik pitik. Aku mbah salah. Aku yo dhisik pitik ketoke. Ya disendok kok. Tapi kok disangkane. Hah? ben urip ngono kan kok dikit ngono kae enten penguripe diincang nang dingklik gangge pengurip di penguripe kadang ada sing takok ngoten lah penguripe ndi dengan golek ya nang dikai pengurip kadang-kadang enten boten kadang-kadang arep
sunat niku ngekese mbok kapan niku. Cedike ben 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 lemes. lemes apa ben piye cara ngono. Kula boten pijet-pijet dadi menawa dadi piye niki. Tapi ya gak tau mbok pijeti. Nek pijete lagi mek nang entong-entong ngoten iki rasane yo pun rasake ben tak entong ngene iki. Kalau kita kan pun rasake rasa. Lah piye ndoronem gak tau mbok pijeti wis suwe. Eh? Ndoronem gak tau mbok pijeti wis suwe piye? Doro nem iki ya. Eh? Doro nem. Doro petuk kondi. Eh? Petuk. Ngene iki kan petuk. Iyo Ditakoki kalau panggung campur itu. takon tindakan iya karena kok omong kabeh omong ngene iki. Kuwi kesayangan. Lah ya iki lho Pak jerene ndaranem iki lho petuk kondi. Petuk ya. Nek kok jaman semono. Jaman semono kae ngono. Bawa insyaallah. Jadi nek gak anggota korep juga roh. Nek gak anggota korep ora roh. Lucu. Iya ora. Roh ki Mbak Saroh anake putrane Mati Tayiban Jogoboyo iki kang mbok kasihan Mati Tayib Jogoboyo. Wah iki antarane jenenge bengkok-bengkok kowe Mati Tayib Lah Jogoboyo. dhisik dirimu iki kok apa ya ngeretno jarane iki apa piye? Jaran. Jarane iki ya ndaranem. Ngeretno Iya. jaran apa ngeretno kebo? Kebun iki ya wong kebun niku wong malah nek mangan dremban ya kadang ngokop nang banyunan kuwi ya bola waring iki ngono iki ngokop cekupak oke. Nek berhubung iki ora wani nyokot mergo kan bupak niku wau. Iya. Ora nyokot itu apa piye cara mono. Bobo. Kan kulite warnane ireng, kena serenge kan pau panas. Jenenge irenge menyerap panas. Terus sange panasnya sampai tungku. Kesinaran srengenge cara Kan pau panas, rupane ireng. Ora beda saiki ratan iki rupane ireng. Kena serenge kan pau panas. Godhog goreng ndok kena. Tapi ira apa? Ora beda pasir iki dipanasno. Godhog ndok ora iso, tapi nek aspal rupane ireng, goreng ndok ya iso. Bulan kadaran yo karung apa kadut iki nang wajan di ngenekne nang sirah Sulapan ya. sulam apa jenenge Sulap apa sihir? sihir Sihir apa sulap? Lho, paham jablas